Jane yen aku entuk usul kuwi ya kanggo mubalek karo penceramah kuwi yen pas ngisi pengajian ceramah ya wis bahas masalah apa ajaran Islam bae. Jadi membahas masalah misalnya tentang rukun Islam, arkanul Islam utawi rukun Islam iku khamsatun lima, syahadatul la ilaha illallah ngono kuwi lho, contone ngono kuwi. Dadi lah wong saiki ceramah malah bahas MBG, ceramah malah apa wi promosi personal politik, jadi promo figur-figur politik lah ngono wi rak ya malah kok dikira iki nang panggung ceramahmu iki karo apa seolah-olah iki ndompleng politik ngono lho. Dikira wengko iki karo membawa promosi figur nanggon pengajian lah wingko malah dadi penilaiane jamaah kuwi engko malah dadi ketok elek. Ya bener ketika aku wong do guyang-guyu tapi engko nek bar mulai saka pengajianmu mesti do mikir lho. Ngaji kok malah bahas politik, ngaji kok malah bahas MBG, ngaji kok malah promosi figur dan lain sebagainya wong. Awake dhewe ki ra wis di suri tauladan sing jenenge Kanjeng Nabi ngono lho. Dadi ya wis nek menurut aku pemaku lek usul ya kuwi mubalek ngono kuwi yes bahase ya bahas ajaran Islam ngono lah. Dadi nerangke tentang hukum-hukum Islam ngono malah lebih baik. Iki ya sepurane aku bukane ngandani ya yen iso ngono kuwi kan disawang luwih penak dirungokne luwih adem.